Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul ghafar syahadatan tunji qailaha min adzabin nar wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul mukhtar. Allahumma fashalli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin sayyidil khalaiqi wal bashar wa ala alihi wa ashabihi al-athhar ila yaumil mahsyar. Amma ba'du. Qala ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam syarafud dunya ma'al ilmi wa syaraful akhirati ma'al ilmi. Sadaqallah wa sadaqa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faya ibadallah jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah puji syukur tansah konjuk dumateng Allah Subhanahu wa taala. Allah ingkang tansah paring tambah pitedah, tambah taufik, tambah karomah, tambah berkah dumateng kula panjenengan sadaya lan kanthi menika kula panjenengan sadaya tansah saged ningkataken amal sholeh ketakwaan kula panjenengan sadaya saha amal kesayan dumateng sesami ingatipun wastani albir kebajikan. Sholawat salam mugi-mugi tansah kalimpah dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga, sahabat tabi'in, atba'i tabi'in lan sedaya umatipun. Ibadallah jamaah rahimakumullah. Majlis tilawah, majlis zikir, majlis ilmi menika dipun wastani taman swarga. Naminipun taman swarga, tantunipun wonten taman swarga menika kula panjenengan sadaya ngraosaken ayu ayem tentrem. Menika nambe taman swarga wonten alam dunya. Napa malih becak teng akhirat. Teng akhirat menika ingkang saestu swarga ingkang hakiki setunggal tanaman mawon menika rindangipun 100 tahun perjalanan kendaraan, maka setunggal pohon menika terus melindungi menaungi nggih menika perjalanan 100 tahun. Ateges pohonipun ageng sanget, rindang sanget kados ingkang Rasulullah tegesaken wonten kitab Tanbihul Ghafilin halaman ingkang terjemah halaman 100 kalih menika minangka melajengaken pembahasanipun inna fil jannati syajaratan, mestinipun syajaratan menika salah tulis inna fil jannati syajaratan, asanipun menawi maosipun inna fil jannati syajaratan yasiru raqibu fi tilliha mi'ata amin la yaqtauha iqra'u in syi'tum wa dillin mamdudin wa fil jannati ma la aynun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi bashar iqra'u in syi'tum fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun wala mawdi'u sautin fil jannati khairun minad dunya wa ma fiha iqra'u in syi'tum faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz. Ateges pilih ing swarga inna fil jannati syajaratan ing swarga menika wonten setunggal wit, wonten setunggal pohon
yasirur raqibu fi dhilliha wonten pengendara berjalan fi dhilliha di bawah naungan wit menika mi'ata amin selama 100 tahun layak tauha maka pohon menika terus menaungi melindungi. Pramila perhatikan nggih menika firman Allah wa dhillim mamdud nggih menika wa dhillim mamdud nggih menika lan naungan ingkang boten-boten watesanipun. Wa fil jannati ugi swarga menika mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wonten ingkang barang ingkang enggal saestu ingkang paningal boten nate ningal ingkang pangrungu ugi boten nate mireng menika barang napa dari wonten kabalipun wala khatara ala qalbi basar ugi boten nate terbersih ing mana saban-saban pun. Iqra'u in situm nggih menika perhatiaken firman Allah Subhanahu wa taala fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Maka setiap jiwa tidak tahu apa yang disembunyikan bagi mereka berupa penentram paningan. Ibadah jamaah rahimahullah. Bahkan tempat cemeti kemawon teng swarga menika nembe tempatipun neta ala punya tempat cemeti medeni tempat cemeti wah ninggal lari niku ninggal tempat cemeti wah iki cemetine pakaku wah menawi nyawang niku bayangane dipecut kalian cemeti teng swarga menika khairun minad dunya wa ma fiha langkung sae tinimbang dunya saisipun. Pramila perhatiaken dawuh Allah Subhanahu wa taala faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz. Barang siapa yang dijauhkan dari api neraka dan dimasukkan ke dalam surga maka itulah sesungguhnya keberuntungan dan keberhasilan. Maka yang menika baru dikatakan beruntung, berhasil, dikatakan selamat kalau sudah terbebaskan dari api neraka dan wonten ing swarga. Ibadah Allah jamaah rahimahullah menika kahanan swarga ingkang saestu. Ingkang alam dunya menika nembe gambaranipun. Nembe tamanipun dereng melebet swarga ingkang hakiki ingkang saestu. Pramila kangge melebet swarga ingkang indah kalih ngaten menika enjing aurat sanget. Maka Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika nenggesaken dumateng kula panjenengan sadaya al jannatu huffat bil makari wan naru huffat bil ladza. Swarga menika dihiasi kanthi hal-hal ingkang memberatkan ingkang damel rakaos urusan swarga menika benten kaliyan neraka. Nek neraka menika dihiasi kaliyan ingkang lezat-lezat ingkang seneng-seneng. Pengaosan menika boten untung piambet pengaosan menika. Nggih kedah-kedalaken arta melampah kadang ditarik iuran kolektor para benten kalian di menika nun sewu neraka menika menyenangkan. Pramila kula panjenengan sadaya menawi dipun damel kaos ateges kaos menika teng alam dunya menika kula panjenengan sadaya netepi ibadah ginaken nuswa kanggeng netepi kesayang ketakwaan dumateng Allah Subhanahu wa taala benjang badhe dipun gantos kaliyan napa kaliyan ridho Allah awujud swarga. Menawi sampun pinaringan swarga meneh kula panjenengan sadaya kalabat piantun ingkang
beruntung. Maka kemudian sampun melebet swarga menika boten kagungan sifat kewan. Merintasi kagungan sifat kewan boten saged melebet swarga. Amargi teng swarga boten wonten kewan. Napa malih sifat-sifat kewan pun resik. Pramila kula panjenengan saderek saban tanggal sedoso 11, 12, 13 Dzulhijjah dipun syariataken netepi ibadah kurban. Netepi ibadah kurban menika ingkang simbolipun sekawan dinten tanggal sedoso dumugi tanggal 13. Nanging ingkang hakikat menika saban dinten saban wekdal injih napa ngresikaken diri kula panjenengan sadaya saking sifat-sifat kewan. Biarpun ingkang membersihkan diri menika layak memper melebet swarga. Qad aflaha man tazakka. Saestu beruntung biarpun ingkang tansah membersihkan diri saking sifat-sifat kewan. Utaminipun sifat kewan ingkang cacahipun 3, syaitonia, sabnia, kalian bahimia. Sifat kewan syaitonia adalah sifat kewan ingkang takabur sombong, kados setan, iblis. Iblis menika sombong sangat. Allah dawuh supaya sujud dumateng Nabi Adam boten purun. Menika sifat nomor setunggal. Syaitonia manggenipun wonten sombong. Cara Arabipun al-kibru, sombong. Nomor kalih sabnia. Sabnia menika liar, ganas, senang menindas. Dipun gambaraken kalian al-hasadu, iri dengki. Lan nomor 3 nggih menika al-bahimiyah, utawi sifat kewan bahimiyah, senang memperturutkan hawa nafsu. Dipun gambaraken kalian atau mau serakah. Pramila Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika salasun hunna aslu kulli khati'atin. Wonten 3 penyebab saban-saban maksiat. Cara sakmenika 3 minangka mbah moyangnya dosa. 3 ingkang penyebab dosa maksiat. Fattaquhunna wahdaruhunna, saestu kedanipun hindari, saestu kedanipun tilani. Dipun tebihi dipun tilaraken. Maka salajengipun Rasulullah ngetaken wa iyyakum wal kibra fa inna iblisa hamalahul kibru ala an la yasjuda li adama. Hindari, jauhi sombong, karena iblis, karena kesombongannya padahal diperintahkan langsung oleh Allah untuk sujud dumateng Nabi Adam nanging boten purun sujud. Boten mawi perantara dawuh menika Allah langsung dawuh dumateng Azazil rumiyin wa in qala rabbuka lil malaikatis judu li Adam fasajadu illa iblis. Azazil menika rumiyin kalebet bangsa malaikat. Maka ayat menika nggih redaksinipun wa in qala rabbuka lil malaikati. Amargi iblis menika rumiyin kalebet malaikat. Ibadah dipun malaikat menika ateges makhluk ingkang boten ketinggal. Ibadah Allah jama'a rahimakumullah. Gandeng sombong maka iblis boten purun netepi dawuh Allah menika padahal ingkang dawuh Allah piyambak. Padahal ugi iblis menika pun ribuan tahun manembah dumateng Allah, ribuan tahun netepi kesayang. Mungguh pangadikanipun Wahab bin Munabbah bilih iblis menika nati ibadah dumateng Allah selama gangsal 11.000 tahun tanpa maksiat. Boten sekedar gangsal 11.000 tahun.
Iblis menika ibadah tanpa maksiat. Kula panjenengan sada salat tarawih kalih dosa rakaat, wah pun tengok kanan tengok kiri. Ibadah Allah niku boten ngantos gangsal welas taun, gangsal welas menit. Ibadah Allah iblis gangsal welas ewu taun ibadah tanpa maksiat. Muspro boten ginanipun boten manfaat. Sebab setunggal dosa napa takabur sombong. Karena sombong ibadah iblis menika ical angus ibadah Allah jamaah rahimahullah. Karena sombong mugi iblis ingkang semula mulya dados binasa, istilahipun tragis. Maka kesombongan menika badhe damel piantun sengsara, damel piantun binasa. Pramila dalam sejarah manusia tidak ada orang yang sombong hebat. Turun tangan manusia Fir'aun. Fir'aun menika sombong kalian nggih menika jabatanipun. Menawi secara kepemimpinan adil Fir'aun menika. Memperhatikan rakyat, memperhatikan. Fir'aun miturut riwayat tidak akan tidur sebelum rakyatnya tidur, tidak akan makan sebelum rakyatnya kenyang. Nanging Fir'aun kagungan sikap ingkang tercela, sombong. Karena sombong akhiripun nomor saban bayi ingkang lahir jalar dipateni karena sombong. Bahkan ngaku sebagai pangeran, ana rabbukumul a'la. Gadeng sombong Allah binasaaken. Dipun tenggelamaken wonten Laut Merah ingkang mayatipun sak menika tasih wonten ing Mesir. Ibadah Allah jamaah rahimahullah. Haman semanten ugi Korun sombong kalian kekayaanipun Allah binasaaken. Nek cara Indonesia malin kundang sombong boten purun mengakui ibunipun sebagai ibu yang melahirkan. Haripun malin kundang ugi Allah jadikan patung dan kekayaan pun disebut jadi akan batu. Ibadah Allah karena sombong. Lajeng sak menika artis wonten penyanyi John Lennon. Nah, John Lennon menika ingkang lagunipun nggih menika para pelengkap jamaah rahimakumullah. John Lennon dua penyanyi niku tragis mati ditembak oleh penggemaripun. Tragis amal sombong apa? Aku iso hebat. Boten amal risik menciptakan langit bumi karena aku sendiri. Sok senaos piyambakipun sanes muslim boten mengakui Yesus sebagai Tuhan. Ateges napa? Nggih sombong intinipun. Ibadah Allah jamaah rahimahullah. Meli Mondu ingkang ayu, ingkang bukan suwanten, ingkang mendayu-dayu mati tragis bunuh diri. Amalipun apa? Sami sombong. Orang butuh agama, justru agama malah menghalang-halangi karirku. Akhiripun Allah binasaaken. Ibadah Allah. Wonten malih politikus Brasil. Wah, aku mesti menang. Justru malah piyambakipun napa? Ibadah Allah tragis dipidak-pidak kalian rakyat. Saderepun pemilihan malah dipidak-pidak pun mati, terinjak-injak oleh rakyatnya sendiri. Belum pemilihan. Amaripun apa sombong. Ibadah Allah jamaah rahim. Pengusaha wonten pengusaha saking Jerman ingkang hartanipun ribuan triliun. Menawi kula panjenengan sadaya boten ribuan triliun, ribuan rupiah. Nah, bentene mriko triliun, mriki rupiah. Ibadah Allah. Napa kira hartanipun boten karyawanipun jutaan tapi menabrakkan diri tersepur boten tanggung-tanggung. Padahal menawi tuku iso menika boro-boro tuku sepur pesawat kae dituku boro-boro menika sepur malah ditabrak sepur. Saking bingungipun amalipun napa sombong dengan kekayaan. Ibadah Allah jamaah rahimahullah. Hewan niku sombong, kewan harimau sombong kalian ular.
lihat ular kobra dipidak-pidak, akhirnya kan ular kobra dipatuk. Wah, pas dipatuk racun yang menjalar, kemudian singa pun ambruk. Amalipun apa? Sombong menindas ingkang lemah. Allah binasakaken. Iyyakum wal kibra. Fa inna iblisa ala anna yasjuda li Adam. Hindari yang namanya takabur, karena iblis tidak mau sujud kepada Nabi Adam atas perintah Allah karena kesombongan. Maka dalam sejarah manusia tidak ada orang sombong itu hebat. Ibadallah jamaah rahimahullah. Menika sifat tinggal sepilah. Injih menika sifat syaitaniyah. Nomor kali injih menika sifat sabiyah, liar, ganas, senang penindas, tidak punya perasaan. Ipun gambaraken kalian iri dengki. Salajengipun Rasulullah menika wa iyyakum wal hasada fa inna bani Adam qatala ahaduhumal akhar hasadan. Jauhi dan hindari yang namanya iri dengki. Sebab salah satu anak Adam yaitu Qabil membunuh saudaranya yaitu Habil karena iri dengki. Kalau sudah iri, sifat jelek muncul. Yang pertama kufur, penolakan dan pembangkangan. Yang kedua, injil menika menyekutukan Allah, sebagaimana injil menika Qabil menika sabibaripun iri, mateni, bar mateni, bar kufur musyrik napa damel cara ibadah piyambak. Akhiripun mutung boten pun ibadah dumateng Allah, akhiripun ibadah marang api geni. Maka menurut sejarah orang yang pertama kali menyembah api adalah Qabil. Ibadah Allah yang maha. Kalau sudah musyrik nggih menika mandap malih napa nembe dipun singgung munafik. Setiap janji menika boten diakui, ibadah pangadikanipun menika penuh dengan kebohongan, dipercaya nggih malah sulaya. Maka wonten takbir nggih menika wonten takbiranipun walau karihal kafirun walau karihal musyrikun walau karihal munafiqun walau karihal dzalimun. Sekawan turunan saking iri dengki menika napa kufur, lajeng asyirku syirik, lajeng al-nifaqu munafik, lan al-zulmu dhalim seneng menindas. Ibadallah. Maka nalika kula panjenengan sadosa derengipun penyembelihan menika maos takbir rumiyin Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar menika mengakui napa kebesaran Allah, merendah la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah mukhlisina lahuddin walau karihal kafirun walau karihal musyrikun walau karihal munafiqun walau karihal dhalimun. La ilaha illallah wahdah sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundah wa hazamal ahzaba wahdah. La ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd. Dalu-dalu iki di tanggal 11 ibadah Allah maos takbir kanthi komplit menika mana raos hayu hayam tentrem pengakuan diri nggih menika dalam rangka napa membersihkan sifat-sifat binatang.
Khususipun nggih menika al-hasadu iri dengki. Menika satya ingkang nomor kalih. Nomor 3 bahimiyah. Sifat binatang bahimiyah. Napa bahimiyah menika? Maka istilah binatang menika al-bahim utawi al-bahimah. Bahimiyah menika sifat binatang ingkang tansah memperturutkan hawa nafsu. Memperturutkan hawa nafsu menika awujud serakah, awujud rakus. Maka Rasulullah menika wa iyyakum wat-tama'a fa inna adama akala syajarata tama'an. Hindari dan jauhilah yang namanya rakus, karena Nabi Adam pun melanggar larangan amargi rakus. Ateges piyantun sampun rakus, sampun tamak, sampun lomba menika boten kawan raos isin lan pasti melanggar larangan, melanggar etika, melanggar aturan. Menika pun napa sampun serakah. Subhanallah ya maha rahimahullah. Kados kewan menika nggih serakah, ora duwe isin nek serakah. Gandeng nggih menika ora isin. Ibadallah ya maha rahimahullah duduhake ya dinapa dipuasa. Maka hakikat kurban menika boten sekedar menyembelih hewan kurban, nanging kedah disertai kalian penyucian diri saking sifat-sifat kewan. Menawi sampun kados ngaten mlebet swarga nggih memper. Ibadallah jamaah rahimakumullah. Amalipun apa? Amal kita swarga menika penghunipun salah setunggal ciri penghunipun nggih menika kagungan manah ingkang resik, kagungan jiwa ingkang resik. Wa ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Menika menawi jiwanipun sampun mutmainnah sampun hayem tentrem, sampun suci, nambe dipun dawuhi menika para pelangga nggih boten kekarapanipun piyambak. Mesti mangke dipun dawuhi dening Allah nggih melebet menika dikawal mangke kalian para malaikat. Ibadallah benten kalian melebet piyambak susah, kalian dipun dawuhi melebet. Ibadallah ya maha rahimahullah. Lan sampun melebet wonten swarga, maka mangke nikmat ingkang puncak napa saged ningal Allah Subhanahu wa taala. Kados ingkang Rasulullah tegesaken wonten halaman 1 sekawan, idza dakhala ahlul jannati al jannata wa ahlun nari nar nada munadin ya ahlal jannati inna lakum indallahi mau'idan yuridu an yunjizakumuhu fayaquluna ma huwa alam yusahil mawazinana wa yubayyid wujuhana wa adkhalana jannah wa akhrajna minan nar qala wa yakshiful hijaba fayanzuruna ilaihi fa wallahi nafsi biyadihi ma atahum syai'an wa ahabbu ilaihim minan nadhari ilaihi. Ateges menawi penghuni swarga melebet swarga, penghuni neraka melebet neraka, nalika semanten wonten penyeru khusus dumateng penghuni swarga. Penghuni swarga bilih panjenengan sadaya kagungan janji saking Allah lan sameneika Allah badhe netepi janjinipun. Maka penghuni swarga paling jawaban, loh Allah kan sampun damel aurat kesayangan kaula. Allah sampun damel wajah kaula cemerlang. Allah sampun damel wajah kaula bercahaya. Lan Allah sampun melebataken kaula sedaya ing swarga, sang medalaken kaula saking neraka. Nalika semanten wonten dawuh lajeng
penghalang antawis penghuni swarga kalian Allah dipun singkap ateges dipun bika nalika sematen fayan duruna ilaihi penghuni swarga menyaksikan langsung Allah Subhanahu wa taala. Maka Rasulullah ngendika fawalladzi nafsi biyadihi ma atahum syai'an wa ahabbu ilaihi minan nadori ilaihi. Demi zat yang jiwaku ada di tangan Allah, apa yang Allah berikan kepada mereka tidak ada yang lebih mereka senangi, tidak ada yang lebih para penghuni surga senangi selain melihat Allah Subhanahu wa taala. Maka nikmatul uzma, nikmat terbesar benjang menika saged menyaksikan langsung Allah Subhanahu wa taala. Ibadallah jamaah rahimahullah, sak menika boten sak menyaksikan Allah nyawang bidadari bidadara nyawang ganteng wae pun wis nyenengke. Nah boten kok nyawang bocah ganteng bersih ganteng boten bosen-bosen. Ibadallah napa malih menika nyawang Allah Subhanahu wa taala sing maha indah, nyawang indah mawon pun remen napa malih sing nyawang indah, nyawang bis indah wae maneh seneng napa malih ibadah Allah sing maha indah. Kula kinten namun semanten ingkang saged katuraken katakhiranipun saya nyuwun pangapunten lan sampun karo tutup kalian salam semoga sareng-sareng nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi Allah saestu netepaken kula panjenengan sedados pewaris warga jannatul na'im. Amin. Na'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi